Ini Mbak Wanda. Betul. Sama Mr. Steven Nur Sumeh. Oh iya. Oh, Nur Sumeh ya. Ya, Sumeh lah. Ya, Sumeh. Dengan acara seperti ini ya bos, ini mungkin bosnya nih bahagia nggak? Nek ngomong ki nganggo bahasa Inggris. Wah ngono. Iya. Ayo isora. Lali ya. Ayo lo, jajal isora. Isora lah, isora. Aku bahasa Inggris lah songole. Oh, sombong ama. Iya. Coba. What is your name? Oh. Steve. Lanjut. Terus ngoceh. Oh, tak baca. Teni ya. You night happy. Very happy. Happy birthday Itu yo. Nyapa malah happy kudu ulang tahun. Iki. Happy ku seneng. Jarene nyiliti arepe takon. Ayo apa? Excuse me, mister. No smoking? Kok nyapa tekan no smoking barang. Iki mbok tekoki, Mbak, yo mung guyu tok. Yo ya pura-pura. You singing? No. No. Dance? Dancing? No. Ngiseni jeding? Nyapa ngiseni jeding lho. Tak jeboking tok iku. Jajal tekonono. Apa ya ngomong anu 3 persyaratan apa? Triwulan. Opsi. Sulastri. Alah nyapa toh. Pokoknya ada Sulastri barang. 3 persyaratan. Three option. 1 dance, 2 singing, 3 nyawer ya apa ya anu ya. Apa ya? Give. You pilih ndi? Nyapa Kok milih aku duwe tangga angel mentu. You singing, dancing, give. You like gift? Give. Yo njaluk lagu gundul-gundul pacul. Mosok ora paham pacul. Sapa sing ngendhek iki mau? Ora, kowe apa ora bosen, Mbak? Nyapa kok mbok stop Ben metu kok nyanyi ae. Lah wong penyanyi sak pirang-pirang umume Cak Percil ku nak metu nyanyi. Iki mergo aku sing metu dhisik yo melu nyanyi no. Kuwi lak Percil. Nah, Iki sing metu Bangka. nah awakmu dudu Bangka, kintel. Kintel kok sakmene gedene iki Lah karepmu terus rumangsaku piye kok iso. nyanyi? Iki lho terhibur kabeh nyanyi metu. Iki ki acarane drama suka. Yo drama ngerti. Seni tradisi. Betul. Paling gak nek nyanyi-nyanyi wayahe nyanyi. Lah awakmu terus piye kok mbok stop kuwi mau? Paling gak ya wae dhewe ya ora mung nyanyi tok ya jogetan. Oh, jalukmu joget. Iya to? Nggih. Niki sapa jenengmu? Nyiliti. Nyapa kowe guyu iki? Jeneng kok ambune. Kuwi jeneng kok nyiliti kuwi ambune terus kaya apa? Ya ora usah diambu. Niki nyiliti joget. Asal. Nek sing nyanyi nek joget. Walang sangit, Mas. Umume gendhek kuwi walang kekek. Oh, walang kekek iki walang sakit. Apa iso joget? Jogetan kaya ngono kuwi. Mbok kaya aku iki, serampet Mas. Iki lho joget.
Ketoprak jeruk ngene iki. Delokan sik. Walang kekek, Mas. Panggah ngeyel. Kuwi kok ganggu nyapa to jane iki? Lah aku lagi joget yo mbok ganggu. Genti, Mas. Jaranan. Nuruti iki lho. Oh, alah. Hop. Walang kekek. Picek mripatmu. Iki dagelane aku sing metu sik nyapa sampe wong delok mudun no. Wong delok mudun no. Adike Pak Sumeh. Pak Sumeh sapa ning kene ora enek lho jenenge Pak Sumeh ora enek lho sampean aja ngawur. Mister Stephen Sumeh. Mister Step. Step dasmu. Lah iya garane Buanda iki lah Mister Step. Step karo kene kancaku saiki jenenge Kin, anakmu ki lho Kin. Kosokin iki sapa? Mase Mbak Wanda iki jenenge Solikin. Mosok Solikin tenan? Aku lek wilayah kene iki tangga kuwi mburitan lho mae Makti. Sapa kuwi? Kuwi anake pinter golek gemak ta mung iku piye. Jenenge Agung. Jawene sing suluh-suluh. Agung. Jenenge Agung bolak-balik golek gemak. Anake Makti kuwi. Kuwi anek kerembu jiko dicemek kerembu jiko. Lah kok dengane kerembu dicekel lah kok sirahe Solikin. Apa ya ora nyawang lho. Mas Solikin gundul sirahe. Takon munggah gak gelem. Iki jalukane Mister Sumeh. Ya. Stephen. Mr. Iki Stephen. harus ada ceritanya. Kita itu biar tahu mas awake dhewe tangga dhewe omahku lak kene iki. Heeh. Aku dhewe sudek jenang. Ya jane kok ya ora. Kuwi janji tanggamu duwe gawe kok kowe iki aktif terus iki jane nyapa? Mangane ben ra bayar goblok. Mang mula kuwi wong urip karo tangga iku kudu sing entengan. Heeh, bener. Contone kaya bengi iki. Awakmu apa entengan ngono? Lho ra entengan piye? Aku lek ngene iki sakmene mbiyane. Aku yo Mbok sumbang. Tenan Mas. Sak terope terus apa enek lighting lampu-lampu Videotron, sound, kabeh komplit iki mbok sumbang. gak ngergani sampean Ora iki. mbok regani mesti. Langsung mbok khusus tak tok. sumbang lah kowe badhe kopo goblok. Wis sumbangan. Lah makmu arep mamerne Mas. Awakmu iki CEO lho. CEO apa? Lah kuwi CEO Brasco karo Kuwi saiki sing duwe kajijan. Kajijan iki sepeda. Masa kape Kalau sepeda. Iki saiki wangene kono ndi wong kajijan. Lah kakek kono kakek. Jare kajijan iki pinter parian lho Mas. Alah. Aku iki sampe cethuk kajijane sampe melayu aku. Lho nyapa? Lah ben cethuk parian ae. Aku kok nape parian aku sebelum ayu. Ya ngono kuwi jenenge piantune budaya. Lho tapi luar biasa. Tak acungi jempol. Monggalan niku istimewa. Luar biasa. Tepuk tangan damel monggalan. Tanggane semanak dumulur. Heeh. Paham ora kowe? Ya. Aku iki wong monggalan Mas. Awakmu yo semanak ngedulur. Aku apa lho? Dadi umpama nek tanggamu butuh ngono kae, butuhke apa, mau butuh beras marang omahmu isu. mara ning omah mesti tak tutup lawangku. Ya kudune mbok
yo wene beras kok, butuh beras wene Iya, beras iya. jare Kowe iki semangat. dadi contoh iki paling gak iki ngekeki penjelasan sing apik. Mambengi adalah karo Gus Adim. Idam. Idam. Gus Idam. Wis diobrolne kaya ngono. Ya. Isine roh ora kowe. Apa? Wujud rasa syukur Mbak Wanda karo Mr. Sumeh. Mr. Stephen. Stephen. Alah Sumeh penak. Karo putrane Mas Gladi Bersih iki kan wis Mas Gladian. Tor. Ora nganggo tor. ya ngawur. Ngono jare tangga kenal. Mas Gladian. Gladian. Karo Jawa kuwi gladen sregep sinau. Mang mula kuwi. Kuwi lak golek binih sing apik. Iya ya. Kuwi rabi karo wong luar negeri. Bibite apik tenan to, Mas? Lah, roh gladian di dhuwur. Iya. Iya teng beda nek kaya awakmu irungmu nyepor Tak bathuk bacok ngono. cengelmu. Kowe kleru jelas kowe dhisik. Masalah kuwi awakmu padha-padha Jawane lho, Kang. Ya ora ngonone, Mr. Stephen. Wonge gede dhuwur. Iya. Mbak Binti big Bik kuwi apa bik? Bikola. gede. Oh iya. Ya kan sesuai. Duwe anak gede dhuwur. Gede. Mang mula kuwi, sok ben anak-anakmu rabekno karo wong luar. Iki anakku sing cilik sok ben apa tak rabekne karo Mbappe. Eh. Kok Mbappe barang iki lho. Mbappe Prancis. Ya sasirku to, sasirku. Lho aku ora apa-apa anak-anakku dhewe. Nek ngono anakku wedok sesuk tak rabekno karo ya pemain. Anakmu ndi? Lah kuwi sing lagi lahir kuwi arep tak entokno halan. Aku ben musuhan karo kene. Berarti melayu ini. Mbappe karo halan. Halan Bakeri. Enak nek kuwi. Pemain bal kae lho. Iki nek ceritane, oke? Lah iki ora cerita to ki. Cerita. Aku ceritane kan karo kene pacaran. Lah, Terus kok- sayang-sayangan. Kuwi nyapa? Pacaran karo kene. Wong pitik ngerti lanang wedoke. Lah terus. Iki ki wanita bertombak. Kok iso pacaran? Lah ceritane iki lho piye terus aku darene dikon dandan desa ngono tok. Kowe nyepelekne aku. Kowe ora percaya dandan kaya buanda ngene iki mbok sepelekne. Loh! Kin, Solikin! Iki lho anakmu Kin. Biasa kaya Pak Solikin. Aja. Apa Pak? Mulai anake aku dicek. Oh ya iki gemak sing dicekel iku Agung mau. Kowe Rupamu kaya Kurang avatar. ajar. ya, Pak. Lah kadung Mr. Stephen iki percaya nek aku wedok asli. Aku kan yo kok luar. Kok jenggot Lavia iki wis suwi aku, Mas. Jenggot Lavia apa deh? Scott Lapia. Scott Lavia. Luar negeri. Kan jarang awe dhewe. Iya, iya, iya. Dagel ning tanggane dhewe lak jarang. Jarang. Iya. Lah apa ning duagel ning ndi sesuk-esuk ae dhewe ning Yogya. Besok pagi Jogja, Mari ngono sik langsung ning malam Jogja, bengi Jogja. kok Jogja terus to kowe nyapa? Lah Kuwi pancen ning kono tok lho, Mas. Oh iya. Lah Iya. sesuk tolong dino. Ada telung dina kan ning kono. Iya, iya. Dagel ning ndi? Iki Sampeyan khusus dagelan iki per- Iya. tanggane dhewe aja nganti jual mahal. Oke. Nyambut gawe sing tenanan. Aku mau lho sok ben. Iki nek aku pisan kitok ditanggap karo Mr. Stephen. Lah nyapa? Lah nek ya apa wonge seneng awake dhewe dijak ning Amerika petuk Donald Trump piye aku? Nyapa? Terus awakmu kanggone apa? Kanggo Pak Presiden. Terus ngomong apa? Ya, ceritane ki engko apik. Kowe manut to, tulisane duduk sing mau, lak sing mau kleru. Sitok Aku tak dalang. awakmu dadi dalang to? Wah, piye terus ceritane piye? Budal pawulang. Kang percil gawe adol rokok udal pawulang. Percaya iki dalang. Aku ora percaya belas, aku alok luwih percaya kajijan lho timbang iki. Nyapa? Iki ngono dhisik tumurun ki dalang. Mulai saka mbae bapake dalang rawut ki yo iki. Ruwat rawut gasmu rawut. Pernah? Kene nyindenana sak dulu lah. Wis. Oh serampat. Serampat sik turut. Contoh joget serampat Nah, iki kaya lho, iki ngene. lho. Lo permintaan lo tanggomu. Mas, jajal aku tak serampat sak ceklek. Delon iki tanggoku sing njaluk. Iki acara apa to iki? Iki acara Iki apa? acarane dhewe. Iki penonton njaluk piye kudu iso nglakoni. Engko lak cerita kok Mak Cak iki kudune rabi karo iki manut. Oh. Ora cerita kok manut. Nyapa to kok wis bododok Iki lho nyapa. Apa. Mas, aku ndandani kotak iki lho. Malah mbok kendang. Iki nggone dalang ya, Kang. Iya, lah, Nek iya. sekali mbok dodok kono muni. Iki nek pakune mau. Serampat ya jajal. Rang dulu. Jajal ya. Jogetan sing koyo ngene. Kowe kono. Ya. Hadirin sekalian, kita sambut
spesial buat Mr. Steven Sumeh. Kok manut ya? Tepuk tangan untuk Cak Percil. Arep dalang. Gerakan itu ditentukan. Oh gitu. Jenenge serampat iki tegese serampat ki apa? Seram. Pat. Seram iki. Seram. Pat iki Fatimah. Jadi Serampat ki apa lak kowe ngerti? Serampat nek karo nggonku kuwi biasane wong sing kena sawan diserampati ben tolak sawan kari warase. Lah, iki sing bener. Mosok ku ngono kuwi arti. Iki. Sing bener iki, mangmula kuwi kowe iki umur nom iki. Ning utek kuwi bundel. Iki tak lincipi lho, Mas. Mosok bundel. Maksudnya kurang sigap. Contoh kaya Mr. Mbak Mbak Wanda. Wanda, W-A-N-D-A. Arti sebuah Wanda, huruf pertama S. Wanda kok S. Wong nek ra tau Weh. sekolah PAUD iki ngono kuwi lho. S Steven ganti. Lho, ganti to. Ganti. Utekmu nak Wanda, iki tak ganti Steven. Oh. S. Suami yang sangat istimewa untuk Ibu Anda. Oke. Seti iki berarti T. T. Tetap menjadi pimpinan yang amanah untuk keluarga. E. Enak dipandang karena beliau sangat tampan sekali. V. Vespa itu selalu dipakai kemana-mana untuk jalan-jalan bersama keluarga. E. Elok, Enak. Ngomong enak sodot semua. elok wajahnya. Oh, N. N. Narimo Kok ing Ipan. Bandung. Iki mesti. Kowe lah N kok mesti narimo ing Bandung. Lah enek liyane lho, Mas. Gawe digawe, ngene iki digawe. Oke, wis bengi. Oke. Mari Aku kita- piye iki? Aku ning ndi? Mulya Rembang ngono lho. Lah piye to? Yo ning kono ngisor awur pemain. Contoh dalang lak tatanan gawanane sing pertama kresek. Kuwi dalang model piye kok gawene kresek nggo apa? Plastik Eh, digawe ngiseni barang sing apik. Kudu ditutupi kresek. iya iya, Mas. Mari plastik. Biasa. Ember, Mas. Ember. Tegese apa, Mas? Ember dadi wong ya aja sok ember lambene. Oh, ya toh. Dadi tangga iku kudu aja ati ember lambene. Bener nih, jo seneng rasan-rasan. Wah, ayo ceting wakul. Wakul, Hmm? tegese apa, Mas? Iki ora tegese sapa sing ngiseni ngene aling jero. Lah awakmu. Lah kok iso. lah kok ora wakul tok gedang bareng. Pirang-pirang. Kowe iki sing was Sing dirungokne ngiseni iki tenanan. sapa iki? Ah, wis jancah. Jare lumbung. Wes, ora, kene tatasane. Iki lek ora aku. Ya, iso ora? Nyindan iso ora? Yo iso to, Mas. Ada. Aku ning ngisor. Oh, kowe maca ose. Ayo. Tak tunggu. Balimu. Tekamu. Lah ora teko-teko lho. Ora ono. Ayo. Tak tunggu. Ayo. Tak tunggu. Sinden kaya biasa. Liyane, Mas.
bawa sik. Iya iya, bawa sik sing penak. Yen ing tawang ana tahu Bangu. Yen ing tawang ana lintang. Duh. Nyapa terus lho aku iki lho. kan lu rantek Iya. cahayu aku sedih aku Ngen ngentut ngenteni. lah kok ngentok aku lah ya bingung Lah kowe ora hafal. lah catetane lali lho Mas ngenteni Dekno nyok. Lah keden. mulane aku ora tau dijak dalak iki ngene iki lho Mbak loweru kabeh Lah terus no. marang mega ing Kos. Suntah Apa? Taek wong iki. Sun. Koe. yuk ya ta yuk Lah teko buri. Sini ngarep awakmu. Suntah kono war Sing Tony Tony Boster ya. Wis teko Tony lho. Tony manuk Ayo ora tau serius Lah kowe ora serius wae. Tani Rek. Redi Loh Redi ngedrak. Reki. Reki. Regi sok Regi apa Regi tadi? Reki. Regi Lho kok tuh? Tak ngis. janji Oh, kok gitu? ya bener. Ya kayak gitu ya. Janjiku eling Iso lho. Sumedatra rasih ing tias ingsun Nah, kok balikne ya? nimas ingsun prasopo Iso lho. sineksen Alah masa bocah kok. sineksenan bumdes Bumi langit. laki ora jelas lho bum iki bum apa Iya, bumi langit kok. bumi unjang kancing langit kelap-kelap Ora usah bumi lah. bumi langit Oke. tak ngising Tangi sing tias. tak Ngis ing tias. kagek kae tangis Sing sing tias ngenteni padang rembulan Assalamualaikum salam bismillah. Kula wastani. tulisane Mugi. dodok komet terus Dodok kotake lho. oh dodok toh lah tulisane dodok iki mas aku dagelan Assalamualaikum salam bismillah.
Mugi-mugi paringi lancar boten-boten alang sulat kula pesan panjenengan. Ing ndi? Ana apa? Ora ana apa-apa. Tapi ya. Sik sore wis klebon ya dalang. Iki ngomong karo sapa? Dalang iki pertamane ngono kuwi nyok. Oh anu umi-umi sik. Iya lah. Jerone apa ya rasa mbok rungokne. Iya ya Mas. Masalahe sosok wong ra roh kuwi madhepe rono. Iki lek madhepe rono agek roh. Jelas nek ngarep iki Mas. Assalamualaikum. Aja rumit cangkem. Assalamualaikum salam. Mbak Binti, Mbak Wanda, Stephen. Sumeh jenenge Sumeh. Jawane Sumeh. Amerikane Stephen. Taiwan. Mas, Apa? nyapa kok nyeluk Pak Sumeh bareng? Iki ngomongi sing begahi sapa teko? Oh, dongane ngono. Nggih. Mugi-mugi lancar. Heeh, beles api sitok. Nggih. Enggak ini kaos wong-wong liyan. Percil wonten. Dengi udeg jenang. Nggih. Sapa Mas? Alah meneng cerewet to. Baleni nek mulai awal aku iki. Lah aku ya penasaran iki ngomong karo Ora usah mbok tekoki, iki jenenge uluk salam. Ya Mas. Danyang kene kok Nggih. Hubungane iki lho kok iso tekan anu lho. nggih. Kasat mata. Mboten napa-napa. Nggih. Jenang. Tesih. Entek ngono kok isik iki. Nyuwun. Nggih, mangke kula niku. Mugi-mugi. Kajian gak Mas? Wonten. Lho, kowe nyapa teko aku? Iki danyange kok tak suwodok. Lah mosok danyang tekan badokan jenang bareng lho. Ora kremene karo Mas aku. Iki lho kok Iya Mas. nggih. Sami-sami. Mugi-mugi lucu sedayapun. Ping pinten pinten. Nggih boten Nek ra ngageti ra iso to. Nggih, bum des. Nggih, bum des. Nggih wonten anu sirup. Sirup nggih. Blimbing. Nggih. Nggih, monggo. Wis Mas. Wes. Tak mulai ya. Bismillah. Ing sekaring pawara langgeng jagat Dewantara lampahipun menapa kula nggih boten ngertos napa-napa. Kula teng mriki namung makili bapa Stephen alias Sumeh kalian Mbak Wanda. Mugi-mugi dalu punika saged libur para masyarakat Punggalan khususipun. Kula dongakne masyarakat Punggalan diparingi sehat kabeh. Amin. Diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Mbak Wanda sehat kabeh. Amin. Panjang umure amin Allahumma. Amin. Niki mangke craosil menapa kula mboten ngertos. Kula nggih mboten ngertos napa-napa Mbak Wanda. Dalang ora ngerti. Meneng cangkemmu. Hadir dalu punika wonten carios Pak Solikin Gundul sanes niku Dudu iki Agung tukang golek gemak sanes niku Dudu ya Mas. Dura mandek bakul bakso sanes niku Kok
tangga-tanggane tok ta. Kajijan bakul sepeda serius sanes niku. Terus apa? Pak Agus Kyai tukang goniake sanes niku. Ceritane napa kula nggih mboten ngertos jenengan tingali saking Ramasoka. Bocah desa kalian bapak lan ibuke stres mikir awake sing ora iso tuku apa-apa. Jenengan tingali kurun kula mboten ngertos jenengan tingali marang lebetipun Ramasoka. Omah elek. Ora enek kursi apa-apa. Lho. Dapo apa kuwi? Iki lakone aku lho, Nyok. Kok dapo apa? Wis mulai to. Mulai Joko Munggalan sing paling ganteng dhewe RT 4 RW 5. Lho, iki jenenge Joko Munggalan. Iki to, Mas. Iya iki sing golek gemak ya Agung iki. Aku sapa? Joko Aku. Munggalan. Aku. Mati. Oh. Iki lho. Ayo tentang ceritane. Ayo ta, Mbok. Ayo. Kowe aja ning kene. Aku ning ndi? Yo kan ganti yo. Aku ora entuk dapukan lho, Mas. Ya wis ngene. Anakku Joko Munggalan Joko Tengeng. Wis iso noleh. Arep mari. Kon niku ya dadi wong lanang klumbrak-klumbruk kaya anduk. Kon lho, dipepe gak garing, dikom gak teles iku ya kon. Ngerti ya, Wong lanang lek nom-noman ngene iki kudune nyambut gawe, Nak. Terus. Ngene iki ngerti ngono mbokmu ya gak sudi nglairno kon. Ngerti ngono kon tak balekno maneh. Ngerti nek aku arep duwe mbok sampean ya aku ora sudi metu teko sampean. Oh, wani kon ambek mbokmu, Wani kon ya, Lah piye? Anak kok wani karo mboke Lah, dirana. Kon meneng kok kon. Meneng. Kon sapa kon? Penonton. Sapa sampean? Lho, penonton nek wani Sing munggah. logikane lho iki lho arep mbok balekne apa sedeng. Entekmu wis samono iki golekan bolongane angel irang. Aja kaya ngono. Kok tangga melok-melok tangga lho, Nggo. Ngene iki saking meneng kon sapa? Anu aku tak kancane solikin aku. Aku ora wis ngomong bola bali to, Mbok. Dapuk Gus Untung. Aku wis ngomong bola bali. Ngomong apa, Lah. Dikongkon nyambut gawe nom-noman iku sing sregep ya, Nak. Aku kan isih Joko. Nek wis duwe bojo ngono enek sing dirumati mbot gawe. Tetep usaha. Lah aku rong duwe bojo. Duwe bojo kok nyambut gawe terus bojomu mbok pakani apa? Mbok Loh. nyambut gawe nang kajijan. Nyapa kajijan bola bali parian. Ya paling gak iku kon iku nglamar kerjaan, Nak. Urung duwe bojo, ora usah kerja. Nyapa? Masalah kon iku lek durung duwe bojo terus gak gelem kerja ngono. Ya ora no. Terus kan bendina iku mbadok apa, Nek gak ibumu iki sing nyambut gawe karo bapakmu, ngerti ngono aku moh dirabi bapakmu. Nyapa Ya bab? cek gak ono kon lek dikandani. Lah salahe sampean ate dolanan karo bapak terus Iki mah ceritane tukaran ini ge. ngono. Ya iya kate apa nantang sampean. Sampean nantang. Melok. Iki urusane keluarga lho, Kak. Aja melok. Urusane keluarga. Sampean Sampean kok melu-melu. Sampean niku sapa kaya Aku ndelok lek, aku ndelok sumpah. Ayo, lungguh. Nggih. Penonton melok. Duduk kataku. Nggih. Kon pisan kene dikandani sing anu tambah wong gerak. Lah sampean sing tak kandhani bolak-balik ngopeni. Kok kula mirengke teng ngajeng kok rame mawon to? Napa wonten masalah? Niki wayahe bayar mekar, Mbak. Aduh, ngene iki lho.
ora enek kuwi. Ceritane ora enek mekar. Iki tahun piro? Ngene iki mbokmu ya nelongso le bendino kaya ngono. Ya. Iki lho pemain ngene iki lho. Biasa nek bengi ini stepe kumat anjen Mas. Kowe sedih, duduk nyanyi sing sedih. Ceritane ngono. Nak, kok niku mbok mesakno mbokmu nak. Bener. Aku jane ya mesakne, Mbok. Bapak ning ndi? Sampeyan ku ya ngono, bola-bali nyeneni anake. Iki apa ta? Ora kuwi nyok-nyok. Sedih terus Mas. Kowe iki nyapa, kowe iki lha nyapa. Iki lho contone iki lho. Lah capek gunung lho, Pak. Senenganku. Maksude, kowe kan terenyuh. Lagu-lagu sing kekinian sing viral. Sakeding keding padung ding du padung ding sakeding kuding padung ding du padung ding sakeding keding kuwi lagune anu apa ki Mr. Stephen. Nangis yo sing ngumil. Nyapu kok tekan Thailand lagu ambiar lho nyok. Nadane mak jereng mayor, dadi kowe nyanyi terus kene terenyuh, wong loro nyanyi akhirnya nangis gulung-gulung bapake teko. Ceritane ngono kuwi to, Mas? Heeh. Aku dalange ya. Sing kae lho Mbok apik, Mbok. Aku nangis Suara alah suara rintian neh. Aku nangis aku nangis nangis terus. iki iki. Aku nangis, aku kangen. Lirik liyane. Ojo nangis tok iki lho. Aku nangis. Aku kangen. Nah, iki lho. Janjine biyen kowe seneng. Apa. Iki lho apa sih. Lah piye to, Kang? Wis Mbokmu dhisik biduan to. Kok kru kendane joget. Iki dangdut kok piye? eman Eman dekolmu kuwi. Dadi aku nangis, tapi ning cerita iki nyaper ning keri bareng lho. Mlebu ning cerita iki lho. Iki kepengen ra duwe dhuwit kowe iki nangis terus kene mbok kowe tak ngono lho, tapi jerone lagu. aku nangis Iki to, Mbok. nyono langsung ngrasakno urip iki. Jawaban. semono uga Masya Allah. aku yo ngono mbok. Bapak. Sallu ala Nabi Muhammad. Duduk kowe mambengi wis. Lah iki tabuhane cah-cah iku yo diamul Anggota Droh Pusat sorry. masa isih keri. Ibuku. Semono uga mbok aku yo nelongso dadi Joko Mlarat tanpa bondo. Nek awakku mek nelongso tok, iku akeh tunggale nak. Langsung kowe. Masalah Ora kuwi. Mari kemak kuwi lagune kuwi. Terus kon nyambut gawe ngono lho. Marilah kemari he kawan. Yo. mbokku Mari bergembira cek bersama-sama cek hilangkan hati cek. Lara. Ini nadane sepiro ta jane? Sampeyan yo ngono, Mbok. Mari kemari Aku dari sini. Mari bergembira bersama-sama hilangkan hati duka lara. Marilah kesini. Sing penting iki awak
dhewe masih melarat ku bahagia ngono lho. Aja koyo melarat-melarat. Lah sampean gak tau nduk. Kancamu iku ana contone wis sing wis sukses ya. Lah sampean iki gak tau ndongakno aku lho masalahe. Kok iso gak ndongakno jenenge mbok iku dongane banyu mili. Malah aku ora tau roh, isih tak tunggone kaya ngono, Mbok. Mbok udah neno aku nek mati. Awakmu terus piye? Nyocot tangkemmu ya. Lah piye to? Kok iso Sampean ku yo sing kleru. Omonganmu kualik iki lho. Piye? Kudune lak yo sing tuwek iki mbokmu nyapa kok nek mbok tinggal mati. Lah iya sampean rene, masalahe sampean ku gak tau ndongakno anakku, aku gak tau krungu. kancamu ana sing sukses. Apa? Mbok nyontok karo kancamu sekolah. Iki lho. Areke sregep sukses nganti dadi penyanyi kondang. Apa? Cah ayu. Alah iki mesti kancane mbokku terus ayo arep dijodhokne ben aku gelem nyambut gawe ya ta. Kok iso rumangsamu kan gak eling kancamu SD? Sapa? Ayo, eling ora. Aku ora duwe kanca ayu ning ngene iki kok. Alah, Didelok ta? Lah sapa? delokan sik to. Masa ora eling to? Biyen kae sing kene mbok jarak-jaraki, mbok jawili. Mbok Oh, mbok sayang-sayang. kae sapa? Oh, sapa iki piye? Ambek mbokmu ae gak nyayang-nyayang ambek arek iki mbok sayang. Oh, Bu, aku iki disayang-sayang, dikirimi surat cinta, ditumbas-tumbasne jajan aku, Bu, dijak dolan aku, Bu, biyen kae pas sekolah. Lek kancaku jaman sekolah kae sing gawene adus ning kali, terus tak enceng terus tak beda-beda kae jenenge Lintang, bocah ireng cilik. Eling aku apa ora? Iki Kancamu paut kae, kancamu paut. Masa gak eling? Oh iya, sing gawene awak dhewe wong telu karo Agung, awakmu terus nyuluh kowe ta? Anake Soli. Kok iso tekan Agung? Penyanyi kowe nyanyi. Iki lho, contoh kancamu sing sukses dadi penyanyi kondang. Saiki apa iso Berani, Mas? nyanyi? Oh, ngenyek ya. Masa iso nyanyi bocah iki? Ndang Piye, nduk, Bu? ndang nduk nembang nduk. Nadane Satu- marilah kemari. Duduk. Sing enak ndak? Lah iki sapa ta, Mbak? Oh, duet no. Kancaku sapa ta iki? Iki ceritane iki Piye to, kok tanggomu, lali to Mas sampean tanggomu. ki? Masa sampean lintang? Wis tak jelas nek kaya ngono apa perlu tak dudone videone kae. Lho lho. Aja videone Oh, sing Mas. 3GP ya iki. Wene ono aku. Gambare Lu bulat. awas. Nembang wong loro sentem. Jare kancamu biyen anggota padus. Masa Lintang iki? Lah kok dadi wayu kaya jame lho. Ayo Cem. Ayo nyanyi. Ayo nyanyi. Kenal apa? Kusuma Wijaya ya. Dewe cocok ya, Mbak. Sana, bisa ta? Cocok nyambut gawe ku paling penting terus iso ngrabi anake wong. Kon gak nyambut gawe ngrabi anake wong, badok apa anake wong? Ya ya Mbak iki lho wis aku tak tekani bar iki nyambut gawe. Terus le. Yo. Ngerayu to, iso apa ora? Jeleng apa ora? Nang piye? Lintang. Kalau Oh Lintang. Seperti namamu selalu bercahaya di hatiku. Sentem wis senengane iki. Lintang. Tukaran karo bojone terus ngene iki. iki jane kok ganggu ae iki piye ta iki? Wong ngene wong ngerayu kok rasan-rasane piye iki? Iki ngerti ngaco ora krungu awakmu. Ayo Mas sini. Dirimu selalu menyinari hatiku seperti lintang-lintang yang ada di langit. So sweet banget. Kamu tahu nggak? Apa? Aku yang nggak tahu. Selentem. Mesti angel kon rayu. Geger. Sopo sing teko? Ento. Iki lho. Oh. Sopo sing teko bakale? Yo. So, jarak. Sopo cacalingo. Bablas ae. Oh, tidak mungkin. Oke. Oke.
Waroke ya iki lho, waroke ya iki lho, waroke ya iki lho. Iku lho, Pak. Ngene-ngene aku njaluk jajan. Assalamualaikum. Kowe iki lho nyapa? Iki bapakku. Ya kowe warok lho, wae kering iso. Assalamualaikum. Iki bapakku. Bapakmu iki. Tolong Kang golekno pegadaian terdekat tak gadekne bapakku. Loh, iki bapakmu Iki wong tuamu. Lah kok omongane ngene dandane kereng kok ya. Selendem. Selendem kuwi. Anak kurang ajar, kurang acur, kurang ngerti pegawean. Geting aku. Masa pemainmu ngene kabeh, Mas? Terspil. Percul terpil. Omahe ngarepe kajijun. Jajan. Jajan. Jan. Omong ngono anakmu. Ceritane piye? Oh, iki mbok seneni ora tau nyambut gawe. Piye? Lek nyeneni lho. Woi, cacali to. Moh, Kowe iki muline ngono goblok. goblok kowe. Kowe iki cacali to. Moh. Napa jajal? Ini lho, Pak. Amen dadi selendem. Iki lho, iki lho. Bakali to. Meniki aku dadi bapakmu rumangsane. Ngono. Sik ta lah, sik ta. Sing kereng, Mas, sing kereng. Aku ibumu. Iki bapakmu. Bapak. Aku bojoan karo iki. Iya. Lah kok dia anak stunting ini? Udah mandiri iki susah, luar biasa. Kene Pak, tunggu Pak. Kene rene tak omongi. Lah, Selendem. Piye to, Pak? Tunggu. Ya, Bocah cilik digedhene. bareng gedhi ra iso cilikne. Lembungan. Piye? Kowe dadi bocah kuwi kudu megawe le. Aja kaya ngono kuwi bajingan. Kon sing sabar karo anak iku Wong tuwa iku kudune sayang karo anak. Kok iso wani iki sing gedhekno aku lho, sing meteng aku lho, Kon mek iso apa, Kok iso nyeneni kasare kaya ngono lho, Rumangsamu. Langsung tonyo, Mbok. Sabar bebek. Langsung, Mbok. Mbok, suwanggo kok iso langsung. Sewu, Pak. Ayo, Mbok. Enggak beb. Aku lu nggak marah sama Peang. Ngandani ku sing temen. Lah ngandel sing temen. Awakmu wong tuwa. Sampeyan ki pemimpin rumah tangga wong lanang. Disentak wong wedok kok iso mingkup wani. Wani. Mbok langsung ngene, Mbok. kowe lah disentak mingkup susu kaya sumeh. Masa anu Ade Sume yo ngono. Ada sumeh Ngene iki iya. ya bapak. Karakter iki ya kaya ngene. Kon kudu nganut ambek bapakmu. Kowe manut karo wong tuwa apa ora? Aku kurang manut piye? Suwi-suwi bari bapakmu aku pegel kok geting aku. Aku yo gething aku. Sampe ning Wes tak kandhani, wes tak omongi lho lan. Oh, Wes tak omongi, ora ketang tipis-tipis. Kowe wes tak kandhani dadi anak kudu megawe. Perkarane bapak iki sing karo entek napasin. Biasane mangan brengos nek iki, Mas. Sampeyan yo ngono. wes mangan bringos. Lah ora jelas lah bunyi. jelas Sampeyan yo ngono dadi bapakku bola-bali tak pamiti aku pengen kerja ning kota ora entuk. Aku pengen golek gawean ning kota ra entuk mbok sawah ngewangi awakmu. Kurang apa aku dadi anak ngewangi sampean ning sawah. Mbok yo ngono. Mbok yo ngono ngongkoni aku ning sawah kon golek gemak yo tak golekno, golek manuk yo tak golekno. Kon mergawe apa asline yo wis tak golekno. Pamit ning kutha ra entuk. Sing nyalahne nek awak dhewe mlarat iki sapa? Omong. Lah sampean yo ngono dadi wong tua kudune mbantu anak apa jenenge mendukung anak lunga ning kutha. Ngene mbokmu. Isih tak tunggoni do ngono. Ndane nek aku wis mati. Ya beneran. Piye nasibku lho piye? Walik lho tem. Kualik kon iku sik enom, sing kudune tinggal dhisik iku aku ambek bapakmu. Lah lha apa kon kok pamit dhisik, Kon nek pengin dhisik, monggo. Kaya bis to. Kok iso heran aku ket mang dikandani wong tuwek. Lah aku kudune ngene iki ning kutha kudune mbok izini, Pak, Mbok. Ini, Mbok Trem. mergawe ning kene sing Selendem. sing anu. Tak omongi yo le nak cah bagus. iya tak rungokno, Pak. Enak wong elek. Ngece. Ngene, kowe saiki budal ning kutha raja golek pegawean tak sangoni. Sing tak karepno ya kuwi ket biyen sampean ganduli Kowe aja melok Pak Jo. Bakul go goreng arep bendes.
Oh iya, cari. Wonge wireng. Iya bener. Lah terus aku mbok Bojone ning luar. tekan Iya. Pak Jo. Ngomong ngono, Pak. Terus anakmu mbok kongkon megawe nang ndi, Pak? Senam. Kan mbok kaya mbiyen karepku. Megawe nang dukung ndi? lho, sampean kudune yo Dem. dukung lho. Iki lho ngokno omongane Megawe kancane. nang ndi, Pak? Dadi instruktur aerobik. Loh, iya to iki. Maksudnya ning Kutaraja. Lah, Oh. Kowe golek pegawean, tak sangoni pusaka. Ini. Pak Umas. Kok teges Pak nyangoni anak, Pak. Kok Ora iso teges teges belas to, teges. Mas. Iki dadi bapake dandanane kaya ngono ora teges belas lho sampean iki. Kene iki lek ndelok iki. Sangu apa, Mbak? Sangu apa, Mbak? kacang. Jaluk anu. Wis ben anu nyambut gawe. Iki pemain. Wis, Nih, Pak. kowe budal ning Kutaraja. Lah kuwi terus fungsine apa? Iki pusaka tinggalane mbah-mbah biyen. Lembenge umat. Sumpah. Gak apa-apa. Cak. Ini pusaka ini namanya Cis dan Cus. Asik. Apa Bapak? Cis dan Cus. Asik. Gunanya kamu tidak tahu. Apa? Apa? Lek Cis kuwi kanggo mateni. Terus? Lek Cus nguripi. Asik. Mosok to, Pak? Iling-ilingen. Iki, Heeh. iki pusakane iki jenenge pusaka Cis. Warangane pusaka Cus. Oh, jadi kuwi pusaka Cistus. Oke. Jajal. Cis mati. Cis, Oh iya, bener. Juse. Cus. Lho protol. Matane kancane protol. Sekti Ayo. Lagi tenan, Pak. kena kuwi nih, Tok. Sekti tenan to, Pak. Ih, Sakti. mosok nek cis nggih. Cis mati. Jajal. Cis. Wis ben. Pancen yo ampuh tenan. Wis gak usah Eh, dicis. mesakne. Cus. Duh. Cus. Oh, alah sik njaluk tak langkai, Pak. Lah cusen karo kuwi. Lah cus. Apa, Mas? Apa? Kaya peteng, Mak. Jerawut. Ya kuwi jenenge wit blimbing. Omong Cis. Cus. Oh iya. Oh, dadi ngono kuwi yo. Iya. Awake dhewe kaya manut iki apa to ya? Nyapa bapakku mbok cis dhewe iki lho. Ngawur bocah iki. Cus. Boh, jantre. Pak Cip. Cus. Ya lumayan. Cis. Cus. Wis nak. Bapakmu mesakne. Nak wis nak. Wis. Mbok nak. nyilih. Apik. Nyilih dulu. Cis. Ben mangane akeh wis rasa. Nyentekne sego. Uripi. Cus, Mbak. Ya wis. Kene. Ya, kon budal. Dinane iki kowe tak sangoni donga slamet. Saya kandel niatku, Pak. Budal ning Kadipaten Karangsono. Pancen kuwi sing tak tuju wiwit yen mula. Aku lak wis kandha. Aku wong nista. Tanpa bondo Iki donya. lagu go. Kuwi iki lagu srengenge. Joko Melarat. Lagune Jiman. Mijun. Wis tak gondo-gondo wiwit biyen saiki Yo sampean aku paring banyu pangestu. mili yo ngger ndang budal megawe ning keraton Pucang Labang. Sik. Ho, pucang label gundulmu. Karangsono. Sono yo ngger. Adipatine ngerti ora? Adipati sinten? Adipati Wirya Digda Iteng. Ngarepanku kuwi. Iki gak RT ya. Adipati Adipati. Wirya Digda Iteng. Iku gak anu dhewe to, karepan dhewe. Lah iya. Oh beda iki dhuwur wong iki. Oh, dhuwur. Wirya Digda Iteng. Kula emut-emut pesene Kula- sampean kula Iteng badhe wonten ngarepan omah. Kabupaten Karangsono. Mosok nganu RT kae. Iteng. Biyen kae. RT. Oh, yang biyen. budal. Nyuwun pangestunipun. Yo. Hati-hati yo le. Budal, Wak. Wong aku banyu mili. Pak. Donga anakmu budal megawe yo. Mbakmu. Ayo. Nandang gawe ning sawah. Manggen marekne gawean sing urung rampung, Mbakmu. Iya Pak, ayo Pak. Yo! Capek. Oh! Hei! Ah! Hei!
sing bakal dadi Prabu Iteng. Kaya tanggoku Iteng. Ya ora apa-apa lah. Jenengan tingali mawon. Seraosipun pripun wonten Kraton Karangsana. Lho, lah kok usung-usung. Yo. Ye. Ning ndi le? Monggalan le. Oh, nggo desa aku. Aku kene aku. Oh. Enak penari ini. Widodari rondo-rondo munggalan. Wonten ingkang rondo sepuh, wonten rondo ingkang tasih enem. Ingkang tasih enem dipun openi kalian Iteng. Ingkang sepuh duka ketinggalan dikentir nih wonten kali. Wis monggo aman Mas. Menika dapuk apa? Aku dapuk pembantu. Kowe ora ngerti aku iki sapa? Sapa? Patih Untung. dalam Bojoku nanti. anu gak usah bojo sampean. Dadene kae lho, asistenku. Patih sebelah kono Mas. Patih kono. Sampean apa Mas? Aku RT. RT pojok kono Mas, pojok. Pojok kono. RT sapa kuwi, Bang? RT Sudimin. Nduk, Mriko. Iya. Wis rasa koyo. Lah iki lak bojoku. Selingkuh ambek dalang emang ya? Jelas selingkuh karo dalang kowe. Wah, alah singo selingkuh. Aku jane dapukane kene iki. Ya tak ngono, kono. Kene lho.
Lenggah. Ate Tumenggung. Angel men to. Ben kono ora apa-apa. Bungae ora kaya dina iki ana ing Kadipaten Karangsana. Oh, bunga. Patih Untung Injih, kula dipati. Tumenggung Ripta. Yo. Lagi ndonga. Batah, Lagi tanggane donga. Pak Cil kabeh iki. Aku mang sapa? Adipati sapa? Iteng. Wirang iki wonge. Ya eneke ya kuwi jenenge. Iteng yo wirang lho. Bene. Ora apa-apa. Cilmo ning kis. Jenenge Ratu Iteng katelah Ratu Kawedusan. Patih Untung, Injih, apa ya padha becik satekamu? ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk Gusti. Ya tak tampa. Penakno nggonmu lungguh. Injih. Tumenggung Ripta. Nggih. Omong ae iki. Iya, Ripta iki. Andhe omahku kuwi, tukang kuwi. Pak Ripta. Padha becik satekamu? Becik ketitik ala ketara. Ripta. Apa to kuwi? Piye to, Rip? Angel men to nang kene iki. Ngerti basa Jawa apa ora? Ngerti. Lah kok wangsulane kaya ngono? Lah bener pripun? Boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Boten tiada alangan satu apapun bose. Pancene MC. MC yo, angel. Rono. Heeh, lah. Penakno nggonmu lungguh Patih Untung karo Tumenggung Ripta. Inggih. Bojoku Dawuh katimbalan Kang Mas Prabu. Ya, bojone nglonthek. bojoku garwaku Denok. Dinok sapa to? Denok iki lho munggalan Mus. Kowe tadi sapa? Mus. Mbak Mus Pakde Iteng. Ora apa-apa ya, Mbak Mus. Ngono ya, Mbak Mus ya. Mustiati. Mus kaya ngono. Garwaning Sun Mus. Injih, Kang Mas. Kaya ngapa nggonmu nata anak-anakmu kabeh para danyang-danyang iki Sedaya mboten badhe nguciwakne panjenengan Kang Mas. pancen sliramu iki ya wong sing sregep Injih. nyambut gaene mempeng. Sumangga. Loh, kok semua Mboten sumangga. iki apa lho ya? Terusno. Ampun mal bingungi. Nduk, Lala Atila. Dawa Rama. Nah, ngene iki lho. Ramane bagus anake ya ayu. Sampeyan iki apa ora ngrumangsani, he? Anakku iki sapa nek ora turun aku ora mungkin to. Lah Turun sampean, Mbak. Lho ya jelas to, Pak. Mbak sapa? Mbak Mus. Biyong Mas. Piye anakku? Napa kula menika mirip kali jenengan to Biyong Mas? Alah jane aku iki dhisik sadurunge entuk ramamu iki aku kan dhisik iki arep digentokne karo Pak Lurah Karangsana to jane iki. Sinten niku lho Pak Lurah niku sinten lho? Pak Bagas. Oh, jebul kowe mbiyen iki pacaran karo Pak Bagas. Ya dhisik dilebone separo tok, Mas. Dadi Apa kono Mas aku? maksudnya iki ning omah iki mung mlebu separo. Ngomong mumet, masalah mumet. Ngene. Terus golek hiburan. Kok sik to gopo ae. Aku setengah rolas ning Yogyo ngono. Dalange ra enak engko. Aku iki moderator. Dina iki aku pengen seneng-seneng pengen suka parisuka. Lah iki lho. Tumenggung Ripta. Nggih, Lurahe. Iki apa to jane? Mosok Tumenggung iki Jawa catatan iki lho. Ora ngerti jenenge kok. Nyun pangapunten Gusti Adipati. Heeh. Niku wau minangka catetan. Aku pengen suka parisuka. Oh nggih. Heeh. Yen pancen kaya mengkono sliramu kelakane MC. Nggih. Nah, awakmu kan yo MC. Nggih. Selain Tumenggung kan yo MC. Coba. Ya RT. Yo RT. Saya coba aku pengen suka parisuka iki sing bakal nyanyi sapa? Bakal ngatur tebakan. Bardolo karo Dike Sabrina. Jumeneng Mas. Oke, Anu, jumeneng. Yo kaya biasane. Iya. Cacah iki kangen karo Kangen. sliramu. Oke, disiari ya, Bas? Ya, ya. Oke, selamat malam untuk masyarakat Munggalan. Munggalan. Di malam yang sangat luar biasa, campur sari Sekar gadot. Betul. Niki
drama soka sanes campur sari sekar gading. Uduk Sekar Gading ya. Mas, Ya. nek sing kono kan nggone Pak Minto Daryono iki kan wis Darsono. iki nggone Cak Persil. Oh iya ki meh cak perti lali ya, Mas. Oke. Untuk malam hari ini malam yang sangat luar biasa. Malam yang penuh kebahagiaan. Ki Lurah Percil ya. Benar. Drama suka menampilkan artis kebanggaan dari Tulungagung. Siapa dia? Tike Sabrina Ngateko Wayu. Pripun. Anu instruksi Instruksi apa? Nyapa? anu apa ki Pak apa kuwi lho Pak Sumeh WhatsApp aku Piye Pak Sumeh? Pak iki Steven. kon munggah karo Mbak Wanda. Mbak Wanda. Iya. Pak Sumeh, kokon munggah rene. Munggah karo Oke, Mbak Wanda. oke. Mbak Wanda. Ini kan lagu sik sukses itu. Jan. Di Pak. Iya diaturi. MC. Mas, Oke. tuan rumah Heeh. diaturi minggah panggung Nggih. Mr. Steven. Mr. Stephen Stephen apa deh? wong ra anu kok iso kon step Stephen. Saka Mr. Stephen bareng. Steven Mr. Stephen. Mr. Stephen dan juga Ibu Anda. dan juga Ibu Wanda minggah wonten sasana pagelaran. Semoga. Asik. Iso ora tepak tadi. Yo. Selamat malam bos Ibu Wanda. Selamat malam bos Kifan. Sukses selalu. Ayo semua. Ini Mbak Wanda. Betul. Sama Mr. Stephen Nur Sumeh. Oh iya. Oh, ono Nur Sumeh Ya, ya. Sumeh lah. Ya, Sumeh. Dengan acara seperti ini ya bos, ini mungkin bosnya nih bahagia nggak? Nek ngomong ki nganggo bahasa Inggris. Wah ngono. Iya. Siapa Ayo isora. Lali ya. Ayo lho, jajal isora. Iso ora lara iso ora. Loh, aku bahasa Inggris oleh songole. Oh, sombong amat. Iya. Coba. What is your name? Oh, Steve. Steve. Lanjut. terus ngoceh. Oh, Oh, tak baca. teni ya. You night happy. Happy. Very happy. Coba. Happy birthday Itu to yo. Nyapa malah happy. Ulang tahun. Iki. Happy ku seneng. Jarene nyiliti arepe takon. Ayo apa? Excuse me, mister. No smoking? Kok nyapa tekan no smoking barang. Iki mbok tekoki, Mbak, yo mung guyu tok. Wih, pura-pura. Welcome. You singing? No. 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 Dance? Dancing? No. Ngiseni jeding? Nyapa ngiseni jedeng lho. Tak jeboke nyetok iki lho. Jajal tekonono. Apa ya ngomong anu 3 persyaratan apa? Triwulan. Opsi. Sulastri. Alah nyapa to. Pokoknya ada Sulastri barang. 3 persyaratan. Option. 3 option. 1 dance, 2 singing, 3 nyawer ya apa ya lanu ya. Apa ya? Give. You, Oh, ya, give. you milih ndi? Nyapa Kok you milih ndi? Aku duwe tangga angel men to. You singing, dancing, give. give. You like give? Give. Yo njaluk lagu gundul-gundul pacul. Mosok ora paham pacul. You njaluk lagu apa? Request Sing Javan songong. Uang cewek. No. Oke, Mbak Yu, lagune njaluk apa Mbak Yu? Lagu apa? Minta apa mbak lagunya?
Mungkin lagu dulu anu kesukaan. Campur sari? Takone ning Apa ndak? Juanda iki. Campur sari. Oh, njaluke campur sari. Anu ya, Mbak, Lintang Asmara. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Dudu apa? Kok lingser wengi to, Bu? Tak tengok isik. Iki, Jen. Lagu niki gedhe apa lak anu sampean wae? Wis. Wah, iki sing angel. Paham? Iki sing angel ngeling-eling. Ketemu. Tak tekoki sumeh garo. Lah kowe kok divisi karo Buanda apa lagune? Lah ngerti PCR Buanda apa? Apa? Tombok kangen. Na. Kitir sumir, gak apa-apa ya. Pak De Sumeh, kitir sumir. Nggih. Oh iya, Oh, ngerti. Do you like kitir sembilan? Oh, ruwek-ruwek kuwi tok lho. Iya, kitir sembilan. Yes, Ya, yes. ada ya? Nggih. Oh, yes. Ya wis sapa? Pak De Sumeh. Yuk, gitar sembilan. Joget ya, joget. You dance. Pak De, joget wis. Ya. Gini. Ya, no problem. No problem. Oke, jajal. Oh. Coba kendangin tok. Tepuk tangan ya semua. Tepuk tangan untuk Mr. Steven. Coba ya. Pak De, gitar sembilan lagunya gini. Duk. Jajal. Kere ayam lecak kene mae kono kerep ra balik. Asik. Iya, Makin. Amit. Loh. Sampun matur nuwun. Oke, terima kasih banyak semua. Luar biasa dari Brandale Nikas. Kok dhisik Ana pawongan mlebu tanpa kula nuwun. Sliramu sapa ki sana? Kau nek kepingin ro jenengku sapa? Mas, Maju. Mas e. Karaoke wis rampung lho Mas, sampean lagi teko. iki koncone Pak Solikin. Iki nggonku. Nantang kon. Kon nantang ambek aku njaluk mati nang kene kon. Tumenggung. Sabar Mas. Mas sabar iki acarane Mas Percil Mas nggih. Ana karang sono Mas. Mas nek mabuk sebelah rono Mas. Lho, niki bisa sampean jajar. Tenang ae Lho, Mas. niki lak gancupit niki. Dan cupit dekul. Dhisik pasangan lawan. Biyen. Pasangan Niki lawan Mas. Gandul, David, Cuplis. bisa kecekel lali aku. Jotos dhewe kok. Tumenggung. Piye iki? Atas ana. Atas sono kok wane pawongan mlebu ana ing kadipaten. Sapa sing dadi tumenggung? Sapa? Iki lho. Siapakah dia? Malang MC. Orang nyanyi tadi, Bang. Iki lho ana brandal mlebu lho. Walah berandal tak kerap nyanyi. Ceritane Ayo, geger. singkatan. Ceritane geger. Nggih. Mari ngono teko kae mau, terus kowe di cis mat ngono ceritane ngono. Wah, iya. Wes jak geger. Tak ature, Pak. Ya. Masalah. Kadipaten iki gak ono wong liya ta? Sandale gak ono liya. Anyar sandalku menengo. Ayo. Iki sing dadi temenggung. Tumenggung. Sliramu aja wani-wani. Prajurit Tumenggung. Prajurit, Maju. maju. Maju! Nyapok iki melu nyapok. Nduk. Iki sapa iki? Bos. Cekel! Anak sapa iki? Cekelen! Hop. Masalah Hop. Iki jane sinen ngopo iki. Kowe iki aja melok-melok nduk sing melok-melok iki lho. Lah nyapa? Anakku dhisik pancen turunan Sri Uning kok. rai ku kandung kepancal hari ini. Geger. Atasi prajurit. Yo. Oh. Teko sejatine wujud ya iki kang aran Si Edan Panglima. Oh, prajurit ayo kan. Maju le! Dodono katik bayanmu. Kendangane dong bandeng. Oh ha hi. Oh. Hi. Oh.
Prajuritnya kau kalah lho. Ngono iku langsung tunyu. Prajuritmu isi ana apa ora? Ayo, ora sitok. Ora ketok oi. Maju. Sesuk-sesukne latihan perang. Wayahe latihan malah bakul sego. Sing tenanan. Sing gedhe dhuwur kon maju. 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 Duk, sing hati-hati, Duk. Wis, koyo larane ngene wis perang kok. Mungsuh anakku. Lho. Iki kok tak tandangane nek iki. Yo. Aku tak remet. Aja kurang ajar. Anakku arep bapakne. Gusti hati-hati. Maju. Waduh, Doni masake gak tepak. Wis tak omongi to aja mangan ae. Nah, tak omong itu. Ya apa to? Wis tak omongi aja mangan ae. Sute. Sut. Lah. Wis tak omongi to sing gedhi tak pengen liwat kono. Niki ngapunten, Pak. Panggungnya pun jebol busar mawon pun. Sik. Gak jebol iki. Benane sik. Benane Ini sik. iki lho, pola Iki lho sing wedok lho kan menane. Wedok iki lho. Lala iki lho pinter iki. Ini iki malah rasdo perang malah kerja bakti malah. Ngomong apa? Lah, iya. Sampeyan kowe muni kerja bakti wae sampean ning kono mek dadi mandor. Wes, kuwi aja dige. Emang tak gawe ngono kuwi lek jam 12. Ngapunten Pak Dalang nggih. Niki anu salamane rek wis ra usah gelut ya. Ya gak usah gelut ya. Ora usah gelut. Wes. Damai. Oh, damai. Mandek. Wes, bene udah kesuwen wes. Salaman nah, wes. Salaman. Rasdo perang. Damai. Damai. Masih do perang. Wes, serahne ngono dadi kekancani. Kula nuwun. Monggo. Sapa sing nonton panggung kok gak beres ngene iki? Ya ampun. Kowe iki lho nyapa. Ini apa jeglong? Ya ampun. Udah lah, Bapak. Sudah. Diam. Iya. Kalau nggak diam aku nangis. Iya. Bolos sih kakek cangkem bolos itu. Ini gini, Sabar. Pak Percil. Iya. Bar. Iya. Bar sing penyapa to. Lah nyapa genjote rusak. Ngeten niki kok enten rame-rame enten. Ora ana apa-apa. Aku dandan ganteng lho. Apa Mas? Sing penting ngeten Pak Percil. Pak Sondo, Aku rong perang lek. muji syukur. Lek aku rong perang lek. Perang terus kene. Lakone aku iki wis wis. Iki sing penting ora usah enek gegeran. Mas, pemainnya urung metu Iki mung siji lho. Mas. permaisurine Mas Lentrem ki lho sik ning kene. Pemainnya durung metu siji lho. Permaisurine Mas Lentrem lho iki. Lah kok permaisuriku piye to? Iki entuk awakmu Wes, ceritane ini menang. ceritane kan Selendem kan beresi. Beresi, gada. gada. Lah, Terus kowe tak oleh iki. Ya, wes. Anu wis ngapunten lakone pun bubar, pun. Iki lho kudu Tak olehno anakku ki lho. Iki permaisurimu kok lakone pun bubari piye to? Tapi jare Rasido wis bar. Kok niki lakone dudu misteri Gunung Merapi kok apa kok jenglot iku? Jenglot bamu. Iki ngono yucange Iki wis rampung aja sok tukaran. tukaran Wong karo dulur karo tangga kuwi kudu sing apik. rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah, putih beras bergogosokan karo kancane, pintere menungso saka bergaul, mula saka kuwi ayo bareng-bareng memuji syukur PA. Lek pengen nanggap drama sokane tanggal 24 ning lapangan Gaprang. Kapan? Tanggal 24. Oh iya, sesuk ketemu ning kono lah ya. Ya. Sing penting kripik gecang godhong telo sithik Sithik, jam mata-mata. mata. Bila asado syukur di ladang bolehlah kita undang Mamandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Akhirul salam dari Drama Soka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Joget kono, Bro. Ayo, Bro. Lagune PP apa, Bro?